السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليبعره على دين كله وكفى بالله شهيدا Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Suka nginjangi ibu-ibu bapak-bapak. Sehat? Punatus? Kula mpun ning wingi sore. Nah. Ning walaupun semata niku. Tiga hal yang disukai Rasulullah ya. Jadi kanjeng Nabi niku Nek seneng sanjan ingkang kan manfaat Sanjan niku saking kata, kata sonjo Njak jagung Nek ini Dewi ngerti ini jagungan gue wong oke kaya Nek Jawa Timur sing jenengin jagung wong loro niku jagung Barjo mau di kaya lagi jagung tadi saya lagi ngobrol Gitu Nek ngata niki jenengin apa? Nek ngata niki jenengin tiba atau neng jojo? Nek ceblok. Kamu kalau neng nede ceblok, neng pas tandur niko. Ceblok ngata. Ini pun kesepakatan ne, kultur dan daerah masing-masing. Siji, -masing. kanjeng nabi niku, oh kata amalan saya sing disenengi oke. Okay, tapi yang sangat menonjol, yang sering disampaikan ke masyarakat, kanca-kanca sanjan jagung niku wau. Dadi Kanjeng Nabi niku nek bar salat mboten langsung kelepat. Neng ngomong-ngomong. Ini, ini, ini Sarjiman, kene Sumar, kene Ali, kene Barjo. Kira-kira ngoten niku. Omong-omong, ngobrol-ngobrol piye? wargamu, piye? Rezekimu piye? Kesehatanmu itu baik. Lah, Kanjeng Nabi sing kenthel niku kata antara lain sing neruske tadi presiden zaman semantan kanjeng nabi ini ku zaman semantan presiden nih ini ku nek diurut ke klub ke sd pun apa mulang bapak Allah yarham almarhum bapak Adi Sumarto niki separuh nasi no ngerti nih separuh sing cilik-cilik buat ngertos pak Adi Sumarto niku sinter gitu Seket walu, Pak Adi, oleh Bapak, oleh Pak Haji Tuhairin Almarhum meletakkan batu pertama di sini. Kalau yang ingin diceritani, wong seket walu, kalau tasih ten pucuk cemoro, kalau kita, lo lahir sudah luru. Lo wow seneng banget di ya, tenriki ketemu Mbak Pon, eh, Bu Pon niku, ibu Esi, siapa leh? Arifin ya, ada Arifin dah, Ustaz Arifin. Kalau isih kelas 1 kelas 2 niku ten riki wonten Mbak Pon, wonten Mbak Luki, wonten Burumi, anton kita. Mejite sek siji tu ten riki niki. Allah yarham guru kula papat ten riki Pak Bagi Amin, almarhum Pak Yuwono, almarhum Pak Pranowo, almarhum Mas Jiwal. Papat niki guru kula riyen ten riki. Ning sing paling akrab kalih Pak Pran riyen sok dikeloni ten riki riyen. Almaruf. Sakit walu peletakan batu pertama, masjid niki dimanfaatkan tahun 63 ajar ini, kelas seumur setahun. Ya. Sing wakaf Pak Haji Toirin, kalian tiang sepun, yang sepuh pun Pak Jini Almarhum Mbah Iman, masjid niki. Pak Wis gede banget, ape kemepetan dalan, ajeng tak junjung ngidul buatan sakit. Ya. Yeah. masjid niki ngidul selawai meter, nopo patang puluh meter, wah wow tapi banget ideal anu halaman nih ini pun pun kebaca dan Arab nih masjid mepet mepet jalan nih gue kah banget mepet mepet nih gue ketutup tutup hotel nih gue kata tapi yang penting lima makmur nanti bapak ibu nih nah, mangge pun minta Ustaz Ustadz sampun rabo hampir semua udah kenal Ustadz Jatmiko orangnya khas gelendam gelendem saya cici Siji, sing dijenengi kanjeng Nabi niku, Hei Abu Bakar, hei Usman, hei Ali. Ya, pertama itu Abu Bakar, hei Umar, hei Usman, hei Ali, sama Abu Dhar al-Hifari. Nek umpama kwe tak takoni telung perkara, sing paling kok senengnya apa? Ngantan itu kanjeng Nabi. Tadi ini pamin jenengan luar takoni, okeh Pak Edi telung perkara niku. Sampean kok takon telung perkara sing paling kok senang seneng ya kesenengan kula katai bakso mie ayam sate mboten amalan maksudnya nah, telung perkara apa sing paling kok senengi kanjeng nabi takut nanti niku ternyata sing paling oke okay, tadi kanjeng nabi niku siji seneng istri solihah kanjeng nabi mesti seneng dua bujo sing solihah gitu demenake sopan rasa cerigis, rasa cerewet gitu sing demenake menek bujur rewet dan ditinggal rabi meleh gitu oleh papat luang lanang niku kamu kok hadise belum dikandani pak ar fakrutin anak e anak ini niku fauzi ar dulu sering saya undang ke sini lima tahun lebih tua daripada saya dokter spesialis bius ya niku garwane kali sing siji janda dari Ambon sana. Tat Mbak Uun wis dikabari. Hadisnya kan nikah lagi itu eh sudah minta izin sama Mbak Uun. La, nikah lagi kok dadak minta izin ngapa Mas? Nggak kula. Lho kan kan harus izin istri pertama. Hadis lain ada apa? Cukup diberitahu. Kapan Orang ditentukan waktu ini, Lengandani, Sok newe stuwa, Maksudnya itu, Uri dokter Wawizi, Ini pun sedang, Jadi, Kanjeng Nabi itu, seneng pada istri yang soleh, Yang kedua, wewangian Yang tidak berlebihan, Makanya tadi saya bilang, Kalau pun ada sebuah, Ini sore, Ini kalau pun, Ck, Pun wangi, Kalau pun jajar Pak Supar, Pak Supar tak ambung, Kok wangi banget, Maksudnya itu, <laughs> guru. Alhamdulillah. Ya. Yang ketiga, jihad wisabilillah Pun dipun pun pekan depan naik keluar. pun turut dan Riki pun ketemu nge. Pak Kiai semanggo. Kalau buka mawan ghe, Mas Pas Barjo. taklim meniko barokah manfaat untuk kita semua. Dipun ridhani dining gusti Allah, dipun aji setunggalipun amal ibadah monggo tunggu sesarangan kanti lafat basmalah Bismillahirrohmanirrohim. semoga pak kiai niki majelis taklim keliling ahad pagi itu ada 17 masjid yang mandegani Muhammad Diharanting bangun Jiwa Petan. pun Mas Dayat ganteng nih ya Matur nuwun monggo setunggal jam dumugi jam pitu, ning niki pun telah seprapat jam mangke tergantung Pak Kiai. Terus A'udzu ya, billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رضي بالله ربا وبالإسلام دينا wa bi Muhammadin Nabi ya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul qadata min lisani yafqahu qawli amma ba'd Sami sehat Bapak Ibu <laughs> Yang pertama puji syukur wonten ngersanipun Gusti Allah Awet enjang menikoh kita sedaya tasih kaparingan rahmat barokah Mugi mangke kondur saking meriki Kulo panjenengan sami tambah iman dan takwa ngersani pun Allah subhanahu wa ta'ala Salawat serta salam boten kita kesupen Monggo kita aturakan dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu Pangapunten sampun tigang tahun boten kepanggih Alhamdulillah kita sedaya tasih kaparingan sehat sehat kesang gitu. kata hengkang sowan pun Allah Subhanahu wa taala lan kita saya terhindar dari musibah alhamdullilah kaya kula ngeten niki nggih kabaripun dikabarke mati sebab ini onten tiang kula isi pengajian teng JEC terus wonten wong sing ngetke kula terus Bapak-bapak tapi mboten ibu-ibu. Ditunggetke terus rampung terus marani. Niki Pak Jatmika nggih. Nggih. Niki Pak Jatmika nggih. Nggih. Niki Pak Jatmika nggih. Nggih. Alhamdulillah panjenengan tesih kesan, Lah wonten napa Dadi critane teng Wonosari niku wonten pengajian merti desa yang dihadiri oleh ribuan sak desa niku teko kabeh. dilalai panitiane lali. Panitiane lali HP ku ilang. Berarti HP kula hilang, panitiane lali. Ringabari mahrib Ajeng isak niko Assalamualaikum Ustadz Waalaikumsalam Mengingatkan malam hari ini Panjenengan ngisi di Wonosari Desa ini Dalam rangka merti desa Padahal isak bu lagu astagfirullah mas Mas nek HP-ku gak ilang we gak popo aku. Isih ana jadwale. Lah HP-ku ilang aku ra ngerti, Mas. Nek saiki sak aku terus kudu ketemu Wonosari, astagfirullahalazim. Wis telas ra isa, Mas. Kejaba mau ring ngabari asar yo. Aku iso menyang nek saiki menyang terus yo ra isa, Mas. Nggih. Mengki pripun carane nggih dianuwampun ustaz mriko mawon nggih la mungkin saking wedine panitian niki saking wedine to bu wong sak desa niku terus dikabarke kula niku kecelakaan yang dalan panjenengan niku dikabarke Pak kecelakaan wonten margi sedo mila sak Deso menikau ngertosi pun panjenengan menikau nge, Sampun boten wonten. Lah kulawaw pengajian wonten kok Onten ya Allah, Gak demite wabiyai. <laughs> <tie> alhamdulillah. Tinggi, perno-perno. Yang penting ngawain Dewi sehat, alhamdulillah. Bapak Ibu, pagi hari ini, Niki kulam betul hadis katah, nonton sewidak papa tewu ajeng kula waca eh nonton, siap nggih Bu sewidak Mas <laughs> hadis nomor siji babakan Sifat rejeki urah masgugu <tuh> Babgan apa, apa Pak sifat rezeki Dadi awa dhewe arep mempelajari piye guststilahreeddum rejeki Sebab okeh wong niku sing sengit karo guststi Allah suudon karo Gusti Allah, doa do karo Gusti Allah. Wingi salate karuan, saiki ora salat. Wingi pengajian saiki ora pengajian gara-gara ora setuju roh Gusti Allah. Gusti Allah iki piye Aku iki mesti ndonga kok ya ora Aku ki ndonga kepengin rejeki sing ngokeh, okay. Malah kae sing ra tau pengajian rejekine akeh. Okay. Aku ki mesti ndonga salat, ndonga Gusti Allah jarene hambane Gusti Allah ning malah sing ora salat ki rejekine akeh. Okay. Akhire yo do putus asa kalih Gusti Allah. Allah ya Allah. Nggih. Okay. Sing ngetri wedang kula dongake telulas. 13. Jadi mangke Bapak Ibu panjenengan menawi sampun mangertos hadis menika akhirnya neng ati iso rido. Kaira tau salat kok rezekinya oke. Aku kok mencukup cukup padahal jari ini nek ngaji, nek salat buka rezeki. Nyatane kok utangku mayeng-mayeng. Wangi teko mboten sing ngoten niku. Wangi lemu biasane. Nah. Niki kula ka ekone metu iki di ekone disudhamu menek. Mboten nggih? Kok kaya beda malah distel. Mboten nggih? Tong mboten njenengan, Pak. ekone dipateni mawon. Lah niki insyaallah wonten hadis saking Kanjeng Nabi mangke kula waosaken kalih panjenengan nek awak edong insyaallah ri Allahumma amin. Ridho niku nek jari Kanjeng Nabi wong ahli surga niku, ciri cirinya nonton papat. Al awalu wajahun malihun Sing nomor si jiwa jahing guyang guyu Ratau nesu Berarti yang ger Wong niku wis ratau nesu Insya Allah berarti wong niku ahli suaraku Raiso dihapusi wajah bahagia karo wajah orang ini Raiso dihapusi Apa-apa ikhlas liyane ana wedang ana panganan aku ming tok ora masalah ikhlas eh, gitu Bu wajahe cerah yo jane ya akeh utange ya masalah yo anake ngene yo ngene ning wajahe iki cerah walisanun fashihun lisane ora tahu ngomong elek Hah? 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 Nah, ayo bareng-bareng bu, siji, loro, telur Hah? Apa-apa, oh, saya larang Hah? Hah? Saya ngatakan itu, ngatakan apa? Kudungnya abang biasanya Sing nomor papat, wakol Wakolbun hati yang penuh dengan ketenangan. Sing nomor lima, wayatun lantangan sing kebak sodako. Niku ciri-cirinya ahli swargo. Jadi dermawan, ratau nesu, wonge jembar dadane, ratau ngomong elek, niku ahli swargo. Lah mula ngoten niku pripun sebab dheweke ngerti carane Gusti Allah bagi rejeki. Pun cah niku kula waca hadise mawon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu ta'ala lil malaikatil muqwaqqilina bi'arzaki bani Adam. Gusti Allah dawuh marang malaikat sing bagian urusan bagi rezeki. Kini pengajian orang ngerti lagi, tenang. Gusti Allah dawuh marang malaikat sing bagian urusan bagi rezeki. Jadi bagiannya Dewi, bagian Joko, Suarga neraka no, bagian bagi rezeki ana, no, bagian nyabut nyawa wonten, bagian sing ngandani apik-apik onten, bagian sing musibah wonten dan lain sebagainya. Dan niki Gusti Allah wis dawuh marang malaikat sing bagian bagi rezeki ayyuma abdin wajadtumuhu ja al hamma hamman wahidan fadhamminu rizqahu samawati wal ard Gusti Allah nanti kau ngotin Eh malaikat sing bagian bagi rezeki nek ana kawulaku sing regolek rejeki niate ming golek akhirat. Hmm. Dadi niate golek akhirat. Biasane nek golek rejeki ra niate donya to, no, Bu? Lah niki aneh niate golek akhirat. fadz minu rizqahu samawati wal ar mulajaminen rejekine nang alam dunya dadi pak sing goleke niku malah golek akhirat rejekine ora usah golek marane dewe te ono wong sing rezekine ora nyambut gawe marane Alhamdulilah enggak sareng-sareng ayo bareng-bareng Alhamdu Lah niki miturut kabar Pak kabeh wong kepengin ora golek rejeki ning rejekine mara dhewe. Akhire akeh okay, wong niku sing semangate ning donya golek rejeki ra ana. Wong e lendetan tembok. Dadi blas neng alam dunia orang dua niat nyambut gawe oke okay. eh, eh, eh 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 Pak Dayat kekeliruannya di sini Pak Dayat Hayo nek DWE termasuk wong sing dijamin rezeki nenek ora diwaso golek, jebul termasuk wong sing ora dijamin rezeki ini. Nah ini mungkin dibahas mangke. Neng ampun kesusu mangke ndak penalarane salah sebab oke okay, golongan wong Islam niku sing ninggal ke bojo, ninggal ke anak, ninggal ke masyarakat, orang nyambut gawe, sebab pikirane aku termasuk golongan sing nomor siji sing rejekine moro de Aniku rupane sing dijamin rezeki ini niku wes beda rawa edili. rupane wes beda. Sing nomor lorong ibu nggih, Wa ayyuma abdin wajtatmuhu tulabahu fa innahu taharral adla fatayyib lahu wa Sing nomor loro niki E malaikatku nek ana wong sing golek rejeki dheweke jujur dheweke adil mulo tambah ana rejekine lan golek no dalan sing gampang Kula ulangi malih, Pak. He kawulanku, e malaikatku, nek ana kawulanku sing golek rejeki kanthi adil lan jujur itu Bu mula tambah ana no rezekine lan golekno dalan sing gampang. Lah niki oke, okay, nggih nyuwun pangapunten. Oke, okay, saka awake dhewe sing golongan niki, Pak Dayat. Dadi golek rejeki, tetep gula dodolan, tetep gula nong dindi papan, sebab janji Gusti bakal gampang lan bakal nambahi sing oh, oke. Okay. Sing nomor telu bu, rodo mikir nggih bu nggih, rodo abot nggih, buatin apa napa tuh bu, rodo abot buatin apa napa nggih. remanduk kok rodo raih Nggih, Sing nomor telu Wa in ta'dza ila hilaf. Nek ana kawulaku regolek rejeki hilaf. Hilaf ping nganggo salah, ora adil, ngapusi, korupsi. Wis pokoke entek-entek-entekan. aspal dipangan, pangan, opo boy di pangan. Ibu, eh, Gusti Allah ngerti ko fakhlu bayna huwa bayna mayuri itu. Sing neng nobai. Wow, tadi orang langsung kelipuk mati orang. Dine ana wong korupsi, ana wong ngapusi, ana wong golek rejeki sing elek, Gusti Allah ora ndeke, ora. Ning nengna no wae ngantek wareg. <tik>. Paham, Bu? Iki ki wong sing ngapusi terus lho. Wong saya suwe go saya sugih. ung cetho kondange elek lho, cetho kondange ra jujur lho, kok ya urip bae. Bu? Jenengan mesti kok ya mati-mati. Sebab panjen Gusti Allah ngendika nengno bae. Sumalayana lu fauqadarajah Neng dewe ora e arep ditambahi Dewe ini e oleh sing diusaha notok Ngantek ketuk sesuk suwan ngersane Allah subhanahu wa ta'ala Tegese nopo pak, tegese bondone ora Paham bu? Tadi Gusti Allah niku rembak rejeki cacahe telu siji sapa sing niate golek akhirat ngamal soleh, mula jaminen rejekine loro sapa sing ring golek kanthi adil lan jujur mula tambawana no lan golekna dalan sing nomer telu nek dheweke tu mindak ora jujur dheweke tu mindak Allah tu mindak k malang liyane mula neng noe ning ora sah ditambahi ora sah diparingi apaapa nganti ketuge sowan ngersane aw Pak Jadmi kono wonten ta wong sing golek rejekine niate ora akhirat. Eh, niate ora dunyo. Du, Napa wonten sing golek rejeki niate ming akhirat, ora niat golek dunyo? Du, Onten. Sakniki tak critani. Kene ora bolo dhewe ra tak critani. Gen wonten wong weda Wo wedok niku dilalai nyambut gawene biasa suatu hari wong tuane loro wong tuane loro dheke duwe anak bojo perkiraane ya digake ne nggon anake liyane tapi anak liyane raem ngrawan you? alah liyane ki sibuk eyu, nek mung sibuk aku yo sibuk ning mbok gentenan opo piye. Ora yo. Ibu saiki sik ngerawat kowe wae, bapak sik ngerawat kowe wae. Anjuk liyane piye? Yo liyane ora gelem ngerawat. Yo wis, nek ngono bapak ibu digowo rene wae, wis rapopo. Kota aku tak omong bojoku. Bismillah tak rawate wong tu waku. Padahal nyambut gawe ini yang biasa mau. Lanti lalai, moro tuane loro. Moro tuwa. Sing anak-anak kono ki ora gelem ngerawat. Moro neng kono, yu apa? Titip moro tuwaku ya yuk. Aku ndelok kowe iki sabar tenan ngrawat wong tua Mulai iki titip bapakku nek iso sing ngrawat ya kowe lho Yu. Lah ngerti dhewe to aku nyatane koyo ngene, saiki wis ngrawat wong tuwaku dhewe, masa mbok yo liyane. Ora Yu. Iki ya bapak wis ra ana sing ngrawat. Ya wis ya sisan ya Si sisan. Pak Si. Yo wis kene digawa <laughs> dene. Akhirnya omahe kaya rumah sakit. Omahe kaya rumah sakit. Tes bedino ngrawat wong tuane, ngrawat maro tuane, ngrawat wong tuane, ngrawat maro tuane. Padahal dhek e ya wong biasalah. tambal ban apa-apa lah ngoten cerita critane suwe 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 duwe anak anake SD SMP SMP SMA SMA ngerti-ngerti Bu apa Aku jaluk pengestu ya Bu pengestu apa Wis pokoke aku harus nglamar gawean Aku dipengestoni ya Bu oh, oh. Aku pokoke kepengin dadi PNS opo lah Bu. Saiki iki ki nganggo dhuwit lho, Le, ora ngawaton ngene-ngene ngene. Allah kuwi mung kabare, Bu. Sing penting aku njaluk dongane. Yo wis kono ning ra ngrepoti wong tuwa lho. Ibu ki ra duwe apa-apa. Iki sing ngrawat uh, Mbahmu loro neng kene. Iya, Bu. Cepulane daftar angkatan udara anak lanang SMA rampung lulus mulih Assalamualaikum Bu Assalamualaikum Bu Waalaikumsalam Bu Sopo iki Aku anakmu, Bu. Hah? Kowe iki anu, ya Allah. Ayo bareng-bareng, Bu. Ya Allah. Gua sareng-sareng, Bu. Ya Allah. Kowe iki dadi tentara. Iya, Bu, mergo Ibu. Ya Allah, Le. Astagfirullah. Ibu iki kok Lah kok ya alhamdulillah. Kowe kok ya lulus ya, Le. Sesuai menae Bu, aku ya arep daftar, Bu. Napa Pak kesimpulane? Jebul wong ngopeni wong tuane. ngopeni marane tuwane, ngopeni dadi wong-wong sing umpama tangga teparone niku jebulane Gusti Allah ora sare arep dijali karo Gusti Allah sing luweh anake tentara daftar tentara ora katut ngeto Bu anake jenderalndaftarke anake ora katut anake ko ramil daftarke tentara ora katut yoana sing katut ora katut laiki wong biasa wembokne malah sibuk ngopeni wong tuane jebul gustyalah oraari galuh galuh galo ana wong ngapik galuh wo galuh galu, galu galu ya Allah ngantek niate wis ora niat golek bondo niate mung wong tuane loro, ikhlas lillahi taala jebul Gusti Allah ya rasa sate paham Bu mulo sakjane ngamal soleh, Abpik karo togo sodaoh karo wong liya nikujanne nyambut gawe malah ganjarane rejeine sing paling ge gedhe sebab nopok nek jenenganm golek duwe tok biasa guststilahming janji tengeriki arep ditambahi lan arep diparingi gam gampang abi nek ngamal saleh Gusti Allah bakal dijamin dunyo akhirat. Paham Bu? Paham Pak? niki ming masalah rezeki dunyo turung rezeki akhirat. Rezeki akhirat niku napa Bu? Sing paling gedhe rejeki teng donya ning sifate rejeki akhirat sing paling gedhe apa Bu? Sehat. Ngeta Bu. Nih, terus iso sedekah. Duwe anak saleh. Diku rejeki kabeh to. Terhindar dari musibah. Aja mung dhuwit lho rejeki kuwi. Ngeta Bu? Ning sing paling gedhe apa Bu? Husnul khatim. Nah niki tak ceritani sing terakhir. Sing terakhir nih. Bismillah. Jam Niki cerita seking timur tengah. Cerita seking Mesir. Jadi nonton cerita suatu hari nonton tiang Niku niat kali gusti Allah Duh Gusti Allah kula niat ya Allah ta menika mugi panjenengan paringi izin kula badhe minggah haji ya Allah niat deh. begitu niat pengine dheke turu dieni ana swara kowe nek arep munggah haji ngejak tonggo ngarem omahmu tangi te kaget te omong ro bojone aku kok mau bengit turu kuwi ana swara nek arep munggah haji dikon ngejak tonggo ngarep oma. Masalahe kene lho Bu. Ngarep omahe ketoke ra ngibadah ki. Lah kok kon ngejak haji kipiye? Bingung, Pak. Akhire bojone muni, nek ngono takonno syek neng masjid. Nggo keputusane bener apa orang Oh ya akhire teng masjid takon seh saya muni nek nabi ibrahim kae gek ana impen kon beleh ismail ning ngimpi bola-bali ngantek ping 3 ya saiki coba wae kowe ngimpi meneh ora nek ora ngimpi meneh berarti kuwi ming kembange tu. turu oh nggih seh turu ngimpi meneh kowe arep munggah gaji ngejak ngarep omah kuwi kuah iya tenan eh bu lah piye Wes ditente ne weh Pak. Iki rak lagek ping pindo. Uh, Biasane wong wedok kan rada pelit ta nggih uh. ta? Sing pelit teko mboten? Kudunge ireng. Akhire turu meneh, cedhet ngimpi kowe nek arep munggah haji. ngejak tonggo ngarep. Oh, ngeja, ngarep omah. Ya wis bune bismillah piye-piye awake dhewe tetep kudu ngejak ngarep omah. Ya kono ditemoni pakne. Temoni. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah eh, sekarang yo ora to, ditemoni kaget. Anten napa, Anu kula badhe matur sekedap. Oh monggo. Kulon menikah rencana tahun ini saya mau naik haji. Tapi saya itu mimpi bahwa saya itu diminta untuk mengajak panjenengan. Dos pundi meneng wae. Lah kula niku nggih dereng Terus munggah kajiniku niku pripun? Nggih mboten ngerti. Pun sak niki diperbarui kula ajari napa-napa dadi wong Islam sing sae niki kesempatan wong kula dewi nggih ngerti niki impen mestine sing Gusti Allah. Oh nah, memperbaiki salate, Pak. Wahire manasik hajine diandani. Ah nek teng pun manut kula riyin, arejeng tawaf, arejeng manut kula riyin. Oh, Rampung akhire pas haji naik Mekah tenan. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika la labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal la syarika lak labbaik Allahumma labbaik tawaf labbaik la syarika la labbaik tawaf Napa Mas? Oh. Tak tarani jamin tek <laughs> Mampung Bu lah saat tawaf terakhir saat tawaf terakhir niku niki bapak eseng dijak wau muni Pak apa Mbok kula diijini kula kepengen, sholat teng Hijir Ismail Hijir Ismail niku ngarep Ka'bah kula kepingin sholat teng riku eh. sekedap nggih kula dinteni, Ah monggo Wah, ini menuju Hijir Ismail Ngarep Ka'bah Allahu Akbar Allahu Akbar Sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar Begitu sujud ratangi tangan Wah, akhirnya diperiksa. Wah, maut, maut. mati pasu sujud ne ngarep Kaba Ya Allah geger wongngeriku ya Allah la kok iso diparingi mati-mati sing paling ngapik dhewe sujud neng ngarep Ka -ba. Oke okay, wong sing mati pas lonjor yana. No. Ora usah ditekuk, ora usah Mati teng ngarep. Lahire ya wis dikubur. Kubur-kubur-kubur Lampung. Lagi bapak iki rene mulih bingung. Wah, piye iki aku? Takjak haji malah dipundut karo Gusti Allah naik ngarep, kabah, kok Gusti Allah tersenop banget, alah, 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 Nah, akhirnya tenan bali teng negara ini, duduk-duduk teng gini buju ini. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Katur kalian ibu, Alhamdulillah, kang napa raka saged haji e, sempurna ya Allah matur nuwun Pak matur nuwun lha nah, sak menika wonten pundi nggih niki nggih ajeng muni innalillah napa ajeng muni alhamdulillah napa dicampur nggih mboten kula mboten ngertos ning kok dilalene kok Gusti Allah kok nggih sayang tenan kali, Napa suami panjenengan. Lah wonten napa to? Lapa sujud tengah jengkal, ban dipundhut kalih Gusti Allah. Ya Allah. Ya Allah. Matur nuwun Allah. Allah. Kaya-kaya bojone iki wingi-wingi ora ibadah, dadi kaya diafura karo Gusti. Nah, akhirnya pamit tapi pamit ki ganjel ana oh, no sing ganjel ning ati po iya wong kok dipundhut ning ngarep Ka'bah pas sujud ki mesti duwe amal sing kokoh tenan ngantak diembat karo Gusti Allah kon ngejak aku amale opo ya wah sing ngejak niku ah tak takok nih. Ah, bali meneh bu Waalaikumsalam Atur napa, Pak? Nyuwun pangapunten. Kula badhe tanglet. Kok garwa panjenengat godhok rejeki sing wedhene ra karuan saged dipundhut teng ajeng Terus Kalau wingi nggih kula dipeneni kon ngejak neng Mekah jebul lajeng dipundhut kaya-kaya Gusti Allah niku kangen tresna no kalih piyambake eh, nyuwun pangapunten Bu Kang garwa niku gadah amal napa Latiling eling amboten wonten napa-napa wong ibadah mun nggih ngoten nika njenengan nggih ngertos piyambak ngoten-ngoten niki boten Bu kang garwa nate ngamal nopo, Deling eling deling eling Pak Saestu. Oh nggih. riyin niku wonten tangga sik pun sepuh, piyai putri. Wis ora anak, ora duwe sapa-sapa, wis ora sing ngrawat. Lagar garwa kula niku dodok-dodok teng mriku, lajeng ngendika, "Mbah Sampun sakmenika kula sing dadi anak panjenengan. Panjenengan kula anggep ibu kula. Sakmenika panjenengan kula rawat Sak estu, Monggo kula pindah teng omah kula nggih. Oh nggih. Nah, lan niku piyahi putri niku dirawat kata si bunedewe, menti dilayani, menti diopeni, ditusi dan bagai macem, ngantek sedane Langsung, oh Allah, ya Allah. Gih, gih, kalau percaya, gini ku sing marai, garwapan jenengan dua rejeki sing ura umum, sebab eh kelas ngopeni anane wong liya sing dudu sapa-sapane neng omahe. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Uh, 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 uh. Alhamdulilah. Kula sareng-sareng Bapak Ibu. E uh, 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 uh. sebulane gawean amal salehne ku rejekine tetep ditulis karo Gusti nengdora ngerti ora uh, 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 uh. sareng-sareng uh. ngonakuki ono bakul, bakule lucu bu. Wanggur ngedoli ngono ke dibayar rageleng, pun, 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 boten jeneng dodolan ke dibayar. Akhirnya tonggo teparo ini mekso tinggal ngono. Anggaran, pun, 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 pon, boten ke dibayar. Pun, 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 boten ke dibayar. Tadinya tonggo ini seing mekso. Wanggur, napa jenengnya uh, turah, moten dikak ke tonggo, -tonggo sing ini anu, Wanta do diseneni tangga mergane ora gelem di bayar. Ngerti-ngerti ki wingi ana undangan umroh. Enggih, uh, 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 uh. sareng-sareng. Uh, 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 uh. Mula monggo Bapak Ibu. Aja ming golek rejeki jenengan golek nyambut gawe kena tapi oke rezeki sing buanjarane gede banget injih menikah menopo bapak ibu amal soleh nonton pengusaha pak ustadz kalau kepengen niki isong gue maju usaha gampil napa jenengan ampung mengoten iki golek rezeki sing dijamin rugus tiallah pripun pak ustadz 20 persen niku diserah kiri Gusti Allah. Oh Pak Ustad, enggih jenengan pinter saat niki sesasi pun sak miliar. Berarti nek sak miliar rongatus juta pun serahke kalih ngersani Allah, insya Allah. Neng kadang kalau dora gelem rongatus juta, rongatus juta. Ayo bareng-bareng bu, Untuk anten bis jenenge PO Haryanto, kita gitu. PO Haryanto bis Haryanto niko. Niko bareng ditakoni Pak Har amalan jenengan nopo. Kuloniki niki pendak tahun poso ribuko setahun niku mengping papat. Idul Fitri, Idul Adha, terus telung dino hari asri. Dadi kula niki setahun 305 niku poso kabeh ming limang dina niki kula boten poso. Oh, terus pripun Pak Haryanto? Kula duwe 6000 anak yatim. Kula pakani, kula sekolahke. Mulane no sakniki Bis Haryanto nika montok unit montok 200 bis liyane do bangkrut dhek ora sebab nopo? Sebab dhek e ngerti golek rejeki sing aheran. Mekaten kemawon, muki mugi bismillah kita sedaya pinaringan rahmat barokah. Al Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم بأننا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا ولا همّا إلا فرجته wala ila qadaitah wala hajatan min hawaji dunya wal akhirah ila qadaitaha ya arhamar rahimin Allah malah lana aduh Allah, Allah sampai panjenengan tinggalakan kula sedoyo saat deringipun panjenengan paring pangapunten datang sedoyo tuso-tuso ya Allah sampai panjenengan tinggalakan kula sedoyo saat deringipun panjenengan ngabulakan sedoyo penyukunan Allahumma aslih lana dunya yana Duh Gusti Allah mugi dengan saya akan dunia kula sedaya ya Allah sebab wonten ing ya Allah berkah dengan ya Allah wa aslih lana akhiratina Duh Gusti Allah mugi-mugi saya akan akhirat kulo ya Allah Allahumma inna as'aluka ridhaka kawal jannah Allahumma inna as'aluka ridhaka kawal jannah Allahumma inna as'aluka ridhaka kawal jannah Rabbana atina miladunka rahmah Tinedakno rahmat panjenengan ya Allah Sehingga sedaya urusan alam dunyo, dados gambir sedayanipun pun Rabbana atina fid dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa kina benar Wa shallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa ala alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo Bapak Ibu cari rezeki yang banyak nggih, nganggeh amal saleh, nganggeh nyambut gawe, Pokoknya golek rezeki sak oke okay. oke. Okay. Donya a yeah pengkatan buat menaik wonten atur kula yang kang pernah di penggade nyuwun samudro pangak sami terakhir bu ada yang mau bertanya tidak ada bila itu afiq walidayah walinaya assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Eh, uh, eh, uh, eh, uh, eh, uh, rong Niki nifak panjenengan bapak ibu kalih yuto satu papat ewu Alhamdulillah monggo dipun Ini Niki dados amal panjenengan gih. Bapak Ibu jamaah ingkang Allah hormati pengumuman kulo ambali pengajian ahad pagi binjang diliburkan gih amargi kata kegiatan di bulan Agustus menikah Nek Jumat pagi tetap tetap biasa. Usta, uh, Ustadzahipun Ibu Hajah Aswandiah. Bapak Ibu jamaah ingkang kalau Allah hormati, mekaten pengajian wonten ing enjang meniko, monggo kita pungkasi kanti wawasan hamdalah soho doa penutup majelis. Alhamdulillahirobbilalamin, subhanakallahumma wa Ilaha ila wa Assalamualaikum alla warahmatullahi wabarakatuh